Kenapa bocah kini? Apa saking wekele nggawe? Mbok. Ai. Mangpun. Anake sampean niku bocah bener ta bocah bener? Ai bocah tenan ta bener ya bener. Bener priben sih? Wong tua dikongkon pangkat dingin tekan usawa laka baridin laka kebo baridinnya mendimaning. Mau gak bener gak bareng mungkin kesasar. Mbok kita kini nusa hari wong iku kudu mandelek arah wong maning. Unsi kita tekan usawa laka baridin laka kebo priben-pribenan baridinnya mendidup mangkat tadur usah rumah. Ya sengene sih rumah sih wis mangkat. Kang bener, makat tadurung. Ya masa kula repan bobat, mampun. Buktine tekaning sama lah ke wong-wong, lah ke baridin, lah ke kebo. Duh, tali bocah ini mungkin. Mana kesampean iku beli bener, gunku. Oh, apa-apaan gunku? Yin. Ben sira ku wong tuwa ngenteni ning sawah sire laka teka-tekane. Apa? Oleh alangan, Mang Bun. Alangan apa? Ya, alangan mawon lah. Takoni mbok alangan apa, Mbok? Iya, bocah putra kowe ya masih garing. Bluke masih bersih. Masih bersih. Alangan apa, Cacung? Ya, alangan gedean, Mbok. Oh, anu bukan anak ulah ta tu. Oh, ulah si kewedian nih baridin wis taunan dari wong tani. Bukan anak sejene maning tu, bukan kacung di kedeni tani ngapa tu? Alangan kang angel, mang bune lamon benjing mawon pripun si mang bun. Eh? Benjing tamben lah wong dinae dina blenak rupane nikin. Meluk wem ben maning konon. Nggih. Anjir dipikir bae din. Iwe tengen wetan kulon lo idul wis pada tandur kita nyagaraken sirah bae dadi priben kita pengen ditanduri sirah meluk kowe kulon bae wis lah kongkon wong sejen bae lah mbok meneng urip nyaluk kurip mangguna wae set beli priben wong kula lialangan sing sabar sabar sampeane bokat besuk mbe sawah sampean bisa tak weluk. Wis arepan ngongkon wong sejen bae mbok. Dadi pripun? Tumpenge tak jaluk maning. Dijaluk maning. Mbok nek nang tumpenge mbok wong durung tak weluku sawah mbunawase. Ya tumpeng wis kentir, Cung. Kentir. Ya wis didahar ning kula kabeh, Mang. Tok tok jemang. Ya wis digenti karo beras pirang kilo rong kilo mbok payana beras rong kilo mbok patingi lah jumbok wara dua beras-beras acan karo duit bakal beli dua beras ya mbok iya gantin duit beje mbok mari aja kenang perkara mbok kaya duit singen di cu ngapan kang kaya ku kacung dewe oh dadi mboknya beras beli dua emang buten gadang duit beli gableng beli dua ningan wis kanggo genteng tumpeng sarung iradin dicopot mangguin aja tegelan sarung mumue siji ngoprati kemu latisien waya beng wis dicopot menek kanggo genteng tumpeng dicopot maksa temang bu maksa kuarpan gua apa sarungnya tegol cek muga-muga aja payu-payu bay. Oh nyupat tani je. Kawak ibok sarunge. Beli tegel siapa? Toli kacungnya lumuni alangan gede ku gede nesapira. Alangan apa? Coba cung baridin. Kowe mboke beli sewot. Ya masa ya kau mbok karo anakku sewot. Rika. Baridin narap mangkat maning sawe mang punawas tekaning pinggir pasar
bata paridin oleh alangan gede alangan kang gawe keder ning pikiran kang gawe keder ning pandelengan alangan ketemu karo bocah wadon gembleng rupan ai dadi alangan ku alangan ketemu karo bocah wadon kanen jung nggih mbok. Ya aku disarane dudu alangan kumpucu. Ya matek oleh beli sida menggawe jembok. Sebabnya sirap iki yang menggawe. Tak takon takon akan mbok bocah wadon mau araning surat mina anak ing bapak damong kang sugi melawat dunia jarembok. Rambute brintik adana-adana alise mrayang matane damar kangina jumre bangir lambene ngepundung manis meseme ari gemuyu ake wong meluku pada balik man yen dipikir-pikir kuayang cocoge lamun dadi mantune mbok Kacung Baridin aring lamun cung ya malingane sira wong lembekek ketemu karo wong wadon kacung kang saukuran cung bapak dampu wong sugi jare ya mana si ajen anak bisarini ta cung mong mbok nek carini ora dadeg mbok bisa nener bari mbok lewar iwak mong mbok kula si kaya-kaya sekloyonge tes ketemu karo bocah kuwon li bisa turu lali ora enak mangan pengrasae mok wangsi tes segadi pangan rasane pasir kaya-kaya yen waya bengi ora bisa turu lali madrengkan anak sampean sing nomula dulu ngalami duwe rapi tumok wansi mikir-mikir gawe patra jeng sirak wari mengkonon duk deka kaca kun kucung deka kaca kun baridin coba cung saya jene bayi wayang temen cung siraku ya kalingane aja sewaya-waya baridin papa sing dikadiraken arane bak amuk onen simbok tegal ning anak kang mumunge siji tega tambok jung sapa wong tuane kang dipengen bahagia kakenan nanging apa daya apa coba jung kandit wis mbok bak amuk beli gelembela ning anak bagen suara baridin si cindak umure kader umur lah asyere pe bagen suara apa kacu baridin ya repan bunuh diri kendat oh apa di kendat kendat dewek soalnya apa bok mungunge lagi di bocah wadon oh mau mangkat melukuh wis bagen mumpung ambune beli mendelik isun tuh ngendat je karo kabel ya masa mati-mati ya patang mulut kan jadi julakan nyombun niki sulna ngembun jadi cekeli makan tangan niki kange din kita pan ngomong iki din wong tua din tadi siraku oli alangan ki alangan kenang bocah wadon erane ku tangane kenceng nyekeli sun ngomongnya karo mbok wangsi jadi kenang alangan kole bocah wadon ngukur mbok kirai ku wong randas pocong beli dua laki munjuk ngelenge langit mingsor ngelenge bumi kang seukuran din kang seukuran coba kader sire dua pak dua sarung siji ini mambu apa kayak kayaknya ya semono gandi candet campean ku bayar tumpeng kang melasa ning mbok kirai kang melasa aja kaya kono aja putus asa ya untung masih ana sampean durung ado kula masih duwe luyan umur nah lamun kita wis ado sira ku maot wis mbok ya kesuwun
bakal gerang-gerang awas tekani maning. Maning-maning sir aku yakin ya. Ya wis are mengkono bakat kudu-kudu nemen-nemen mah. Rantak-rantakan mbok wangsi sedue-due bokat anak gedang mateng sediak neng kanggo pasrani mbok ratina. Kebayang ning mata lamun surat mina kelakon ning klawan baridi cocok bertandani yen wong wadon pinter ngrawati pekaya gelem dame gelem rukun klawan keluarga mbok wangsi wis gagere kapandaya akal-akala ngulati umeng ba. Tadi mbok ke pada mangkat, sani kita mbok mangkat dong akan ya muka-muka mbok ya jadi tolak kecilnya. Kula suruh puji pandonga muka-muka mbok wangsi kalaksana. Atur pangkat mbok gage kula ngenteni kepriben kabar sobat-sobat nih perjalanan mbok ayana ber selamat jalan mugi aja nemoni ala.